Lu bersih ati saka sifat-sifat sing diwada dening syarah. Sifat-sifat madmumah. Riya, takabur, sum'ah, sak piturute dilangi diganti sifat sing pinuji dening syarah. Syukur, sabar, tawakal, sak piturute. Telu iki lah hukume fardu ngain tumrap siji-sijine wong Islam. Jadi ngelmu niku telu niku sing kudu paham tenan. Maripatne Gusti Allah, tata jarane ibadah, bersih hati. Iki. Iki kudu iso memahami tenan. Nanging senajan to duwe ngelmu, lek ngelmu kuwi tanpa ngamal ora manfaat. Ora ning gaene kaya wong ora duwe ngelmu padha. Sampeyan duwe panganan ning ora sampeyan pangan. Mboten sampeyan tetep kotong padha karo sing ra duwe panganan. Padha kotong ngene iki. Kowe ning akhirat besok mater. Jadi ngelmu tanpa ngamal ora manfaat. Kaya paribasan ilmu bilang amalin kasajari dirasa mari. Kaya wong nandur nanging ora uwoh. Dadi kangelan ngopeni tok ora neng asile. Wis duwe ngelmu ya wis ngamal. Tapi lek ora neng niate ya ora sah. Jadi wong amal ora mantangat yen ora niat. Besok berkatut mana? Katut penggeruduk. Dule nyang apa sejane apa piye? Para karo ndelok tontonan kan. Kae kok rejo-rejo parane kae rejo-rejo. Lah sing jeneng niat mang nejo tandang nyoto tandang tenan iki. Nanging ora manfaat niat yan ora ikhlas. Ngamal iki kaya ngono. Ikhlas ki murni sak rena, sak tujuan. Ora sah. Niat siji tujuane loro ora sah. Aja dingge paribasan
sambil menyelam minum air ngono kae ora iso kuwi, ndak bisa. Lah ketoke meleng iso. Sampeyan diundang tahlilan mau mun kulaturne, ya wis tahlilan, ya oleh berkat. Kuwi berkate sadar karo. Lha iki jeneng niat ati ya. Tujuane mek tahlilan tok. Berkat kuwi piye sing duwe kajat, kene ora. Niat. Oh. Wes. Tapi penting ikhlas ki. Ikhlas kuwi lek dimaknani lega lila salah. Lah piye? Mung geleme tandang makkur mergo nderek perintahe Gusti Allah Rasulullah. Liyane ora. Kuwi lho sing jenenge ikhlas iki. Senajan to bekah beku, senajan to abot ning mergo diperintah Gusti Allah Rasulullah awak dipaksa tandang. Iki ikhlas. Sok-sokan nang wong maknani jenenge ikhlas kuwi Lila. kaya wong ngengek kelangan ngengeke iki lho. Lega lila. Wo, wis ala wana. Mulane senajan sampeyan tahu sawiji wektu salat aras-arasan awak abot sida dipaksa Udah. amrih isane nglakoni ya kuwi ikhlas. Ya kuwi ikhlas. Lek wong umum mawon awake dhewe ngono. Ora mungkin nindakne pitahe Gusti Allah enteng demen marem. Banget. Urung teko kelase soalé. Urung teko kelase. Iki. Lek wis kaya ngono dilakoni saben dinane ditingkate kita wajib ngisab awake sadurunge dihisab dening Gusti Allah besok dina kiamat. Hasibu qabla an tukasabu dawuh Gusti Allah. Hitungan nilaine tingkah lakune awakmu saben dinane sadurunge dikisab dening Gusti Allah. Mulane wajib keduwe wong Islam mulai tangi turu plek lungguh atine ngucap aku engko karo Gusti Allah arep digawe piye. Aja pisan-pisan tangi turu lungguh engko apa sing arep tak tandangi. Lho. Kuwi kelakuane wong kafir. Ya wis kulino ngono piye? Apa ndak angen-angen piye-piye? Ya tentang angen-angen. Engko digawe Gusti Allah ya ora. Mboten. Gawe piye ya ora. Engko nandangi apa ya ora. Nggih, ngene niku. Mboten angen-angen. Lah piye? Mboten angen-angen niku. Wah, lha iki. Nggih. Lah, mulane Gusti Allah ngelingne. Ki saben hitungan rasakno.
sadurunge teko ndata. Ora beda. Pemerintahan arep ngenekne peninjauan apa-apa kae gladi bersih ngono kae. Awakmu sampeyan ora tau gladi bersih. Saengga ya mergo ra piye-piye. Wis pirang-pirang taun ndak eruh, ndak krasa untung rugi. Sing dielingi apike karo lakon eleke babar pisan ra kelingan. Tapi kuwi wong sing ketutupan atine karo Gusti Allah. Ning sebalike lek wong kuwi pancen oleh pitulunge Gusti Allah, oleh hidayah, oleh nur ilahi, tumetes ning jerone ati kono blek digawe eruh, digawe krasa lakon-lakon sing negatif sing wis kepungkur ora digawe lali. Aku mbiyen tau ngene. Lakon-lakon sing ngeres-ngeresi iki. Iku dudu ikhtiare wong. Iki pitulunge Gusti Allah. Dikaca Brenggala, aja pisan-pisan baleni. Aja pisan-pisan baleni. Lah. Pelanggaran kaya ngene iki keneng nggih ngukur awak. Kira-kira sifat nom-noman kabeh wong sing akeh tapi padha nglonjong donglono kelakuan tanpa angen-angen dosa. Kira-kira ngono. Ruwen arena ning eneng sing sok ngerosi. Ana sing anu nemen gitu. Iki ora digawe lali. Boleh Pak dilali lah ya karo lakone. Wah, lali, gampang lali. Gampang lalian.